Iya nih panganan, kami batur sinau. Alah, gak usah repot-repot, ik. Alah, gaya ML. Gak gaya. Aku anjen pengen langsing. Alah, wak mau orang niat langsing aja. Ya lah, wak pengen langsing, kudu niat L. Aku was niat, tapi piye caranya? Alah, kali gede-gede, ku cepet lu hati L. Gede-gede pas apa? Isu awan apa bengi? Gede-gede pas ono wong nawani panganan. Kayak contoh iki. Kayak iki. El gelem. Eh.